Ingsun lakune stamaya wara kelawan mekak hawa hawa kang tur angkara. Senadyan setan ketayangan tansah gawe rubeda hingga pupus ing jaman. Hametet ingsun nyerap geniwi samurka apek haradene panca saben ulos ing mitra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran. Jiwaku kalbu samudra pepuntoning laku tumuju dhateng Gusti sat kang amur padha mati manunggaling kawula Gusti kretek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Rumpeksa ingsun lakune stamaya wara kelawan mekah hawa hawa kang atur angkara. Raja setan ketayangan tansah gawe rubeda hingga pupus ing jaman. Ametet ingsun nyirep geniwi samurka ngapeng haradene kepanca saben ulos ing mitra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran. Jiwaku kalbu samudra pepuntoning laku tumuju dhateng Gusti sat kang amur padha mati manunggaling kawula Gusti kretek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Sumebyare sukma madu sari parwita maneka warna pradha mangun praja sampurna sing kala dida moksa kala dunya sirna yasing rasa merdika. Mugia den seda pusaka kalima sada yen didadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita dikaya pawalaksana yen majeng sigra sigra. Aku seputo kan kena iso panelo gagah bunga sumringah dataring wayah-wayah satriya tata sembada Iratama katon sewu kartika ketaman wahyu kala sepa mamuji ingsun kanthi suwitane lohong segara gandha arum surap dupa gumelun itulah niat ingsun hak hidung sabda kang luhur titahe Sang Hyang Sing tresna tandha luhe mitra rasa rasa rasane ati kadya tirta kang suci awistara japa mantra kondang dadi pepadang halilahe Sang Hyang Wenang. Bawa dewa Jawata ali satika bawanda prasida sitikara ing sasana asmara laya Sri Nalendra kala sepa iti suda ing kekono datan kesir sewu warsa. Matur nuwun.